Kakang Durna. Pripun kabare dene sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke para sata Kurawa. Pripun Mremban? Angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho. Ingkang putra ing Banjarjungu. Buntur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dhaup menapa mboten? Kula nadhong dawuh Bapak Mremban. Nadyan keputra pun Surtayu cumadhong dawuh Bapak Mremban. Nadyan kula pun Kartomarma cumadhong dawuh. Kula pun Swatama cumadhong dawuh Mremban. Pripun, Mbah? Itu gawe napa bocah? Anggere sampeyan lambat dhateng pun Pulatawati badhe kajauhaken kaliyan pun Lesmana Mandra Kumala. Itu damel menapa boten Mremban? Nuwun sewu Dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula upamake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula kan anak Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli. Sawanipun Manakawan Nalagareng lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso mbalikake pustaka jaman Riwasada. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho, menika ingkang dadosaken perkawis. Tumuli dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndarawati. Antawisipun kula kalih Nalagareng, anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumuli Nalagareng lan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para sata kura menika ing wigati Dursasana. Pripun, Mremban? Iki Bagong karo Gareng tekan kene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungen sikile. Iki ngestaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nalagareng karo Bagong, wah, Lesmana anakmu gone bakal jauh karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestaken. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Kowe sago kok isih cengenges-cengenges. Lho mawon, sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten wonten sing wangsulan niku merga Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula trima meneng mawon. Lho, Gareng ki mung ponakan, Bagong mung ponakan kok wedi nek diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Itoe pancen ming Panakawan loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wangsul kula tak takon kali panjenengan Bapak Mremban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu Panakawan loro siji Petruk, loro Gareng, telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang. Lah kok begini iki ajeng dibaleni. Mengke kailagan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale doting penyonyo, sirahe doting penjoto. Urang-urang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku enak paring dawuh. Nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus pripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan-bengan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen Nalagareng karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek melundu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel Gareng karo Bagong. Ora sada wedi, ora sada walang ati pikire. Sing tetek tangguh-tanggon, pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe.
malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh. Swatama mangkat to nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkane wae. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Kurawa wis damblak-damblak lho Rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetapi para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulih ora entuk kabar Petra nglalu modar. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petra krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petra bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya ya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petruk. Ngene wae Rek. Pokoke tanggung wala gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kowe kebacut nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong marang jajaran sekretare para ora minggat glandang nenggala. Modar aku. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki didum piye. Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku, heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya apa kadedaning Nalagareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petruk. Aja gelem. Heeh. Rawe rantas. Malang bakal tak putung. Tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep.
jaman kowe rung ana, aku ndereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil patine Ndara Janaka krubut buta 40 wae ana, tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulang mriki tontonan kok nek ati aku ngapusi, aja dutak kakakmu lara gareng tangan. Pinututi lamun katututan lamun masa prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang-wang. Oh iki gareng nun inggih Patih Sengkuni Rekyana Patih kula ngabdipun nala gareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih Rekyana Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, la iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye, goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Oh, senengane kok mujenge kakane sing ora apik tok dongakno kakane menang karo pateh-patehke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora. Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Neng omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saruja Kusuma ya Lesmana Mandrakumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewangan wau. Kula matur Lesmana Prabu Darawati, nek nganti Petruk ora kelakon dhawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina nyon wek-wek cangkeme tak wek-wek. Reng, ora ngono kuwi ra. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrot mendono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, loro garing suarane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cangkem-cangkemmu dhewe kok. Arep ora kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja men kowe Surtayu. Ayo Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Mogati kon maju abek. Ku tak nggo nekeran sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane beje kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki buktekke sapa sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk jawab karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak lunga. Ngapa kok lunga? Aku ora mentolo iki karo kuwandamu, Reng. Nek kowe modar, wah pancen Bagong iki iblis tenan. Akane diunekke sak penake dhewe. Ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju, jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal mundur saka pabaratan.
Gleleng tenane gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa. Nek gareng kaya iso ngalahke Ndara Suktayu. Ndara Janaka mentuk pamrih tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, henteno tumbakmu. Wah, iya. Wah, iya. Ayo dene, Wer. Jangan
apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, didol kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Zaman Ndara Janaka isih muda. Zaman Suwita Begawan Durna, terus pendadaran siswa Sokalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora sasok disambi omong. Piye? Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panahmu iki ora iso. Kon nampani tombak ngono ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikai. Mosok. Domong ya. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi dikai japa mantrane. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Mat iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampuh. Piye mau kuwi? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyong meteng. Kok tetep kena? Wong mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan. Balik. Kowe iki bareng long ndok asin to, Neng? Heeh. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Kang. Ha nek ora der. Wah. Kuwi men siti. Nah. Kudu tatak tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu panakane Ndara Janaka bales kae Surtayu, balese, aja kuwatir. Babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah
Kula menika gelutipun kaliyan Petruk. Lah iya. Ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah, garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petruk. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro. Ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer. Kula semanggaken, Mas. Kula mboten saged ngatasipun, kula semanggaken. Loro kabeh awak kula. Muncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Ponokawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora tumandang mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru ditendang Bagong. Monggo nendang nganggo teklek. Teklek kayu niku mak klothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken nggawa gaman pun mboten sak nggawa gaman. Nggawa gaman ya kalah. Suraper. Merkoso uripe malah mungsuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Nun. Maju oleh Cah Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sapa ngerti garing gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih maju man. Hati-hati ya nggih. Kentir. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, caidan. Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki garing karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng nglabrak kula. Iya. Wani kok karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu, Mas. Giri lusi jalmotan kena kene ro. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Ya guys. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang ki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing bagus sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atos sing sirah. Ya wis. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Ya wis. Gon mburi apa piye ya? Gon dodo apa ya? Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo babu tak antil pisan modar malah kewirangan ta kowe. Ayo. Rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa ya? Oh, kowe ra wani ngene iki sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nya ayo. Mburi piye nya ayo. Lu kok meng gelis piye? Aku cepet aku.
Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku ini lho nyo, lho dimatke tenan, nggih ngantep. Mburi kok piye nyo? Kuwi tegese sak kendel tenan. Lah aku ya wani nyo ya. Mburi kok piye nyo ya? Kaya aku ini lho nyo. Ha iya nyo. Oh isih. Arep ngapa ayo? Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi. Oh ada kira. Oke, wes. Bresno ya modar tenan yo, kesuwen. Dijajal. Yo, nyo. Nyo. Modar kowe, ora apa-apa. Lho ora apa-apa tenan, ora apa-apa wis omong ya. Engko nek utekmu wah, aku wis ra diutek. Oh. Mulai kowe gagar utak, aku wis ra diutek dadi ra iso gagar utak, wis santai wae to. Pisan ada. Yo, nyo. Cak siramu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ra tatanan ora pindho. Ganjil kok genep. Manut. Ya ganjil kene. Ping telu. Waduh, iki ora kebal sira aku. Resiko ya, guys. Pecah siramu. Biar. Wih, ora apa-apa. Ya gentenan yo. Waduh. Mau perjanjian ora gentenan. Cara ngendi perang kok ora gentenan? Atene seneng kowe buat-buat. Kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo, pati tenan iki lho. Aduh. Tumung kula bapa ngakose buku Pertiwi. Ayo wis. Kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki jenengane ngedonke mungsuh ngono kowe. Kowe ngomong kok, omong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan ora engko sigar ta plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Sabar ya. Kowe iki ngapa e? Kowe iki setan. Nek wis ngampet ambegan ora sida. Ora ndak apa-apake kok wis ngampet ambegan. Aku wis neret ngono. Kaya wis piye ngono. Kene yo. Ben ta. Ora apa-apa. Rame iki rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan e. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Patih dijaneng. Oh iya lali. Oh. Siap. Huh. Popo. Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku bisa. Mulai mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Perang ini kira penak. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora usah dadak gabrus ngenteke tenaga. Iya. Yo siap. 1 2 3. Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora nggowo to kowe ora ente. Rasanya kayaknya. Hut. Ya. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo, pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini.
Waduh, tantem kok ora ngrasake blas to, Gong. Wayang-wayang ora muni lara, cangkeme ya ora lara. Hop. Modar wis buser. Ning ora apa-apa aku, ora apa-apa glene. Ora ya. Wah ya, madhep rono. Ngesaki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap, saya Siap. Yakin. Ayo. Nampung nyawamu. Sileke palu aspal. Bir. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngelekar. Wajake kalah. Ayo. Iki jatahe kowe, Le. Sis. Matane. Boleh. Lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak bali, enak. Lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jajanan kertane baune iblis lanat. Walah dalah. Pola kene derajate logane karo Bagong kok ngiras Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mandura Prabu Baladewa. Nolo gareng ora bali tak glandang negara dadi apa? Jembabasan arep ndi rek? Mulih Kong. Wis nek iki nek ora mulih ade mudar tenan. Iki ade nek ora mulih mudar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ora Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper? Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju nggawa nenggala. Panos main jajaran sunatane baune blenat. No, kareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakon glandang negara jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Murup. Heeh. Baladewa golek kaca ora. Kok tangane murup senter kuwi. Heeh. Nenggala. Enang engga ala. Nenggala. Heeh. Nenggala ki tampake gunung jugruk segara asat. Aku mau namani gunung bola-bali lho jugruk-jugruk ya. Ya mbok kok ya. Dianten ana. Mongko ora sepiro lho. Ah iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan. Gugu karepe dhewe ra. Mundura. Atrajange dhewe. Wani mbok kowe. Wes aku nek nekat ngene ora asra dirosa sapa aku rek. Mundura ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa tamane Nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh
ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ora, mula nek tak ajak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ora critane Nabi Musa? Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Saberna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe duwe pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis, tak delok saka kajian Jogong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge arep nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong nek ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucape engko ora Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng. Ngapa? Ra. Bala, iki mati kira. Sik. Saya ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapa e? Oh, kok gak dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho. Ayo goleke pengilon. Aku lagi panggilan. Loh. Wah, jian greleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya ditudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwale. Kuwale piye? Kudune iki metuse lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestumbara. Nolo Gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturke sembah Prabu. Ngatur sembah. Pan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tampa Nala Gareng ora liwat pangestune nambah lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekate. Iblis lanat. Panon wae jangan bawa cita mari cire nyalamat tenang kamu cire cemalo. Kok kata-katane ra cetha. Kira Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kan dadi Baladewa lagi entas kok ngomong cepet ki ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya, manut.
Arit gelem, gelem. Sing landhep apa sing niyeng? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu ya. Baladewa kok kon nggo sound system ki maksudmu piye? Iki udu sound system ya, Gong. Iki kampak kok kaya sostin. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken God ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki gak aku kaya orene lho. Iki ra nggo sing nggo nyuwara iki mike. Iki sing ngarepe. Kudus lho. Kurang ajar karo kan. Tak golek-goleki ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa adol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Kuku karepe dhewe. Kanca digrujuke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyangget mlinjo. Iki godhoe. Aku njaluk sing landhep. Kira tekle becik goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki mrene. Masa matane dadak iki mergane patimu. Asane sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi Baladewa pisane. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng. Entuk bentus ngendi. Anjile bakul degan ora. Awas Surakarta Jamrata. Imbangan bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur Baladewa. Ah, Baladewa Sari. Salah ucap. Ketiban Benjokoram menyok Sirawaja tundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Raden Kokrasana. Kokrasana. Wani pira? Waning pinta. Hah? Waning pinta wani pira? Aku ora hafal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa waning pinta wasi Jratara anom Kokrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu sapa? Balarama. Rama tambah. Ah iya. Ya waning pinta, ya anom Kokrasana, ya Raden Karsana. Ya Reja Karsana. Reja Karsana ki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku guguk karepe. Ora cenanangan kok. Tak pujek-pujek modar. Ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Manuk suarek jajan. Wasem kebablasan aku. Lho iki sapa iki? Lho iki aku ngadep kaca iki. Iki aku ngadep kaca gedhe-gedhe kok padha
Baladewane. Edan iso iki sapa madha rupa karo aku? Ayo, Amo Suramrata Jayamrata. Imbang padha iki nata Mandura Prabu Baladewa. Setan suarane genah aku ora pangliki iki Bagong iki ngawur. Aku Baladewa. Aja ngarang. Aku Baladewa. Iblis lanang. Baladewa kok gawa bendhok karepe piye? Ha sak kecekele. Ora ndek gaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tamake Gunung Jugruk Segorasat. Iki bendhok tau nggo nyolong tekan ping 5 ora konane. Walah setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku kelakon neng UGD. UGD ya, nggo penimbangan beras. Hai KUD. Kaya kleru. Lah ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan ta iki. Mati dening aku, mati. Setyaki. Wah, Koko Prabu. Aku semene Koko Prabu. Manus maring jatan. Oh, Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Adar. Adikku inggih Koko Prabu. Adikku adikku. Adikku bocah brasak. Lho. Adikku bocah bagus. Heeh, adikku bocah bagus. Kresna aja to bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh, Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Ming ngene to? Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Num, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa, Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi kok Prabu yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah ngelangkung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya iki Kresna. Setyaki. Wonten dawuh, aduh adikku di. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Aku nek filter kentingan Setyaki. Inggih. Koko Prabu laturi semene, ora pati nduk ngono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere ngembari marang panguwasaning Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggiro menungsane mburi ora glandange nenggala. Kresna. Minggiro Kresna. Ratu Mandura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Panjenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati sagedipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun nedeng kemawon manah kula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna?
Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Irawan ki apa Kresna? Kok Prabu Mandura kendel. Mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh. Gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten ora? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken Sendata Cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit ora matur kaliya Prabu Astina. Ora kurang ajar kuwi. Meng arep nggok sikile diunsalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep apa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnanira marang Adyabanon Cinawi. Kaya Pak Gina. Tak tonyo nek isih sembrana. Senjaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar ditenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora. Iki sandangane Baladewa denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, apa Werna? Nggih, kadangku Yayi. Anakku Purantawati njaluk apa? Njaluk dijapi. Wis. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake Senjata Cakra. Njaluk pamit Yai, kose arep endi kowe arep endi? Arep endi? Ora usah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik Nala Gareng iki Nala Gareng. Nala Gareng dalem. Kene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani Bagong ayo diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku mangke meng donga Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo kowe aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Kowe iki tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa awetengku diplotot. Nuwun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong niki wangsule kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radang. Ya wis tak suwunke marang nang kumono kok nyaur ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi ngene Bagong. Ah, ngoten. Ora malang kerik. Oh nggih. Tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya ing asepi. Oh. Mandi pandunganing nata Ndrawati cal wujuding nata Mandura Prabu Baladewa.
Mbok ora sembrono, Den. Rang. Aku piye ki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Inundrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Baleke. Menungsa padake teko bali yo kene. Kene rak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarep dhewe. Aku nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petruk kon ngaturke Njata Cakra. Njata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petrus ngaturke Njata Cakra, Petruk dadi mantuku. Oke. Rang, yo. Ya mulai yo. Ayo. Petruk kon ngaturke Lemarto. Njata Cakra. Njata Cakra Lek Marto. Nolo gareng wae sing bukan nolo gareng. Nolo gareng sing bukan nolo gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petruk kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyuwun pamit ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk jempolmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Paripun kados pundi? Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajanging pasulayan. Kula namung derek kersa paduka Kanjeng Rama.
sampeyan kumle Oh
driya mangu mangunggung kanduhan remang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso Hamangku sang dia utama wasisaning Ubathara Wayapura jagat Yayi Jaya Lengkara ana pangendikane apa Kakang Jaya Lelana nganti persasat tepung gelang kekalangan nggonipun Kakang lawan Siadi ngideri jagat kekalangan Malaya mongko ora ana ing gemana musik ana ing penggaliku lawan penggaling Siadi besok kapan nggonipun Kakang lan Siadi kelakon Hanjayeng Bawana lenggah dampar menang nepak mbun-bunane wong sak negara nanging lha kok dadi tekan dina iki durung ana tandha-tandha ngonipun Kakang lan Siadi bakal entuk kamukten mbuh menyang endi papan dununge Kakang miturut penemune adimu Jaya Lengkara apa ingin dadi gayuhaning Kakang Jaya Lelana mau tak suwun kanthi banget aja mung linambaran niat nanging uga pambudidaya sebab tumrap adimu Jaya Lengkara yen mung niat tok tan wurunga ora bakal kelakon penjangkane lamun ora sinar tanpa budidaya jenyatane Gusti paring kabisan marang Kakang Jaya Lelana ndak kira Kakang Jaya Lelana ora bakal kangelan nggone bakal ngupaya menyang endi papan pernae kinarya mukti pun Kakang lawan kadangmu aku Kakang Jaya Lelana Yayi setemene durung wae pun Kakang paring dawuh kelawan sira Yayi lagi wae pun Kakang nampa sasmita nalika pun Kakang lan Siadi mapan ning telenging guwa padha nglakoni semedi maladi hening nalika sumana pun Kakang entuk sasmitaning Jawata ing dumeling ana ing Karna tanunila kejaba mung papan pernae pun Kakang lan Siadi nggone bakal yasa negara ora ana le kejaba mung papan ingkang aran winastan Karang Tumaritis wondene ingkang nglungguhi Karang Tumaritis mau wujude sawijining kawula alit ing awake sarwa dawa ya menungsa kuwi mau ingkang kudu dadi tumbal sawise ditumbalake marang tanah Karang Tumaritis wewengkon Karang Tumaritis kuwi mau tumuli bakal dadi srana pun Kakang lan Siadi nggone mukti ngawibaya Nyakrawati Mbau Dendha yasa negara pun Kakang dadi nalindra kembar kelawan Siadi Jaya Lengkara Yayi kadangipun Kakang leng-lenging driya mangunggung ganduan rimang lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin yen tan tulusa
yen nandulasa kamangku sang Dyahutama nalindra mudha wuwuse angrerepa dadi kersaning Syadipun pun kersaning Kakang Syadimung Karimandut. Ayo gelak lakune. Monggo pangestune bapak itu tumrap aku gedhe dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengene sing gawe urip. Muga-muga di udanane penjangkaku. Ning lek arep golek nendi wong parane ilange Cakra aku ora weruh kok dadi aku ketayanan mlebu ngalas munggah gunung medun jurang wis tak niati ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pusaka utawa senjata cakra pusakaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Tukulon mriki. Iya. Pandhita kang kinarewangsit Pindha Kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Petra kita ngapa kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dhateng titah salah ya kita kepengin kelakon panjangka kita ngene kepengin dhaup karo Purantawati ngerti ya aja seneng sik ulun Nyang Madyapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru kita yang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti Jagat Girinata ngerti ya pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh dhaup kita ning aja enak-enak ngapi-enak merga kita kudu goleki ing kinastan senjata cakra kuwi tenan Petruk. Hah upama sampeyan niku kudu diwas tak tubruk tak ulang-ulang saking seneng kula niku tenan Bu Kulun iya tenan aja kuwatir lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih. Nglakonana tapa ngramit tulung marang sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli marang suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu Suli Bantul utuh pripun kersane tampan ana pari suli kita mlaku kaya dawuh ulun nggih ngestaken dawuh aja kersan ya Petruk mongko ana wong dawuh tulung kan jeneng kita tulung ana nggih ngestaken dawuh tampan ana Petruk ngene kula terima ringaken Bu Ulun kok mangang apa kaya ngapa kaya kula terima ringaken ya Petruk tampan ana. Piye? Sampeyan niku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta karo tita iki cinta apa ora? Iki arane pari suli, kembang pari suli. Weh. Kembang iki tok tutuke sapa-sapa? Bisa sirna Margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang.
Nggih saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih ngestaken dawuh. Mangkat Petro. Nggih, nyun pamit Bu Kula. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petro. Merano semubang pangaruno dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer kene dungane engkong ler wowo sing pine panca toking ayam wana kadanging pun Kakang Yayi Werkudara mbarep kakangku apa Arjuna kula wonten paring adhawuh Kaka Prabu bebasan wis pepes bayu kang tapis nggonipun Kakang Budidaya ngupaya marang endi
mindraning pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Malayahi Werkudara wis ngerti dhewe. Lamun wis pirang-pirang brahmana Siwa Sugata miang para nimpuna ingkang dak rawuhake marang Praja Ngamarta supaya angulari menyang endi lenggahing pustaka Jamus kelima sada. Parandening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Werkudara ngelingi lamun pustaka Jamus kelima sada kuwi panguripaning para Pandhawa, kuwi pusakaning bangsa Ngamarta. Yen to nganti ora pinanggya menyang endi lenggahing pustaka Jamus kelima sada, apa ya bakal mung tekan semene critaning para Pandhawa. Werkudara Brahmara Ramangosya mung ngambrengangeng kadi karunaning kaswase yen anang marga memalat kong dosang gondo astrat mojo leng-leng lalu mangulati surya mangrang sang wayah ing swaning kelurahan Ologaring mlajar dumlojok tanpa laraban. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung nula gareng dalem den ana apa mlayu-mlayu mongko tanpa tinimbalan sekawit kula dipun penging dening bapak nderek sowan wonten negari Ngamarta dipun dawuh supados jejagi wonten papel wates negari Ngamarta mboten kanthi kanyono-nyono wonten Alendra kembar kemanikan ingkang asta para wadyabala manguwuh-uwuh nedya mbedhah negari Ngamarta. Werkudara Janaka Jakaya bocah cilik wong bagus sapa? Raden Janaka kowe sapa? Jaya Lelana. Aku pancen Darbinyat bedah negara Ngamarta. Bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumaritis. Dadi kamuktening Jaya Lelana lan Jaya Lengkara pecah siramu. Wah! Kumlawe sikile suarane mak wung. Ora endo pecah sirahku. Werkudara wis sapa? Jaya Lengkara. Ayo bedah Ngamarta legane atiku. Wah!
Wah. Ana wong sabrang loro tetep piadeg ora sepiro. Kekuatane ngedap-edapi. Ndara Janaka Alah, kawon. alah. Lah pripun? Dipol. Gandeng Kresna kanggo ora katon ing negara Amarta. Mula ingkang kudu iso madhangake kananing praja mung kowe. Ora iso nyernake ratu loro kae. Wah, gunane apa dadi pamomonging Pandhawa? Ah, nggih, sendika ampun kuat. Bapak, Kowe iki jare goleki senjata cakra. Duh banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? Has. Tu sabun. Rabi angel syarate nggo ngopo? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono. Lah Bapak kok tindak mriki? Ing Amarta geger Petro. Lho, sebabe ana satriya sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning dan Karang Tumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Ah, satriya loro sabrang. Ah, pecah sirahe parat kowe. Gansing langit kelap-lapaton ler kinsanging risang mawe gandrung. Lho sapa iki? Sapa iki ana menungso awake sarwa dawa? Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satriya sabrang loro sing arep njebol negara Ngamarta. Dasar para nyata. Pendha wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol. Tak pindah marang laladan Karang Tumaritis. Nek omong ora waton iso njeblak. Karang Tumaritis iki teke sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karang Tumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karang Tumaritis, wah, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, Yayi, yen ngono iki menungso sing dikendikake para dewa ing awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tok ulunge kembang ki aku ora iso nampa katresnanmu. Iki karepe kok nggawa kembang. Ki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karang Tumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe, peken Karang Tumaritis gage tibano mati dening aku. Petruk. Iki ra senjata cakra karo Kalimasada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Lah Bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge kembang parisuli, le maringi Bathara Antarada. Kula kentapa ngrame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata cakra. Pustaka Jamus Klimasada, Petruk. Dalem
Pustaka Jamus ki masada ndak jaluk. Aja nganti wal saka negara Ngamarta. Diasta, Ndara, diasta. Senjata cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten, ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Petruk. Mboten. Aku ki bendaramu. Kowe duwe maksud kowe. Anjur kowe arep balekke sapa Swardipek. Kancane omah napa? Sembetengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kundurna kono Petruk. Pak, aku njaluk pangestu ya. Iya sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata cakra. Petruk muga-muga kelakon ya to nggih, Pak. Dipol. Nur. Petruk kok raine katon sumringah. Biasane Petruk ora gelem nyambut gawe nek yaine balekke pusaka. Lah kok dadi Petruk ora gelem dibantu karo Janaka. Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balekke senjata cakra meneh entuk putrane Sinuwun Ndarawati, Dewi Purantawati merga niku sayembara. Wah, tutke Semar. Dewa Bathur ya jagat pangestu Ngkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Senjata Cakra? Dientukke Dewi Purantawati. Kula niki Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake Senjata Cakra piye? Kowe mengentuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Sabar. Sabar Petruk, sabar. Kanjeng Rama nadyan namung drajating Panakawan. Nanging kula nyawang dhateng Kelurah Petruk menika satunggiling Panakawan ingkang saged damel kabagyaning manah kula Kanjeng Rama. Nile nyekeli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten Ki Lurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu, wong kula sakmenika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi ndangu kalian kula nggih. Yayi ngonten mawon. Petro kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Ilar mulai saka ngendi, Pak? Nek Biayi Putri kok ayune kaya ngene iki arep miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep, ora saka mburi. Monggo iku tak tekati. Nyun pangestu ya, Pak. Sing ati-ati. Monggo Ki Lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ning Taman Sari?
kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni, mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah, terus ngantuk. Kon sari terus. Yo. Kakang Semar, kula kowe saiki karo aku besan. Inggih. Sedara? Nggih. Seksenana ya Semar iki jaba Panakawan ning iki uga besanku. Yo. Wah, dipol gleleng. Besanan karo ratu. Malah nendang. Ampun sakaya ngoten niku kula isin. Kula niki mung kere kok besanan karo ratu. Ora apa-apa, Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye. Pokoke kowe karo aku besanan. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, Kresna. Lha kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Kowe abot Petruk trimane Baladewa. Nyatane nek semono kowe paring dawuh, sapa iso ngaturake senjata cakra bakal dicaop karo si Purantawati. Ning nyatane Petruk ingkang iso ngaturake. Mokal kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing atase derajate Petruk iso goleki senjata cakra nggone langsung karo Purantawati. Aku ora trima. Aku ora trima entuk kanane kaya ngene iki. Kowe banci ndek banci ladan. Aduh. Meneng ora? Ora meneng seret metu. Kapok ora. Ngangger-angger kok nesu. Nek nganti kula menika dawuh Werkudara, piyai sing nesu iki syarat metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok Werkudara. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Ora sak benahe dhewe. Petruk iso ngaturake senjata cakra. Purantawati wis adil entuk jodoh daupe Petruk kandung bolong. Kena apa kowe muring-muring? Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Nganti semono mbok belani kaya ngono. Kowe arep mentolo karo Petruk, kowe arep mentolo karo Ratu Ndrawati. Sing eling kowe iki wong geram, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sapenae dhewe. Dewa Bathara jagat pangestu Ngaraya Werkudara. Aku luput. Wah, syukur. Dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling, mbuh ra weruh dadi lak seret metu. Aku ora wedi karo kadang tuwa. Ya wis. Nadyan aku tinemutu nek aku kleru aku wedi karo kowe Werkudara. Saiki manunggal ning kene. Suka-suka parisuka, padha seneng-seneng. Anake Semar si Petruk daup karo Purantawati. Yo, aku mangayu bagya. Ya ming Kurawa ning jaba kawis bakal gawe geger. Singgir iki. Ola Paman Jodipati kula ajeng daup karep Purantawati. Kula wis macak cara manten ora sida daup pripun. Bali oleh liya dina lak wujuti. Werkudara, Lesmana gagal meneh. Ya dina dibudidaya. Oh.
Minarsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucaing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekolan gunung wiwit purwa madya lan wusana niku mung nyayosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadonyan. Buktinipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalendra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang ngolah rasa menika Gusti, ingkang ngolah ati menika Hyang Maha Tunggal. Ya Semar. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah pinanganten kekalihipun sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnanan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah ya Semar. Purnaning gati sura sudrajane ingkang retsuwa berasta kaping olah Darmastuti rahayu sami makari rahayu samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa pengunden kula Bapak Sanyarta sak kulawarga sak gotrah sak kadang kadeyan tangga tepalik mitra kawruh sedayanipun sutresna budaya wayang kulit wonten ing trata mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun geng samudra pangasami jar kula namung titah kedunungan ina lali salah apes lan mati suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika benjang menawi wonten wekdal saged pinanggya kaliyan kula sak kanca malih Ndara.